Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bini'matil iman wal islam wal ihsan. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in. Amma ba'd, para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu keluarga besar Masjid Al-Ikhlas, segenap pengurus takmir masjid, ingkang kula hormati, yang mulia berkenan hadir Bapak Kepala Desa Pojok beserta jajarannya, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, panjenenganipun Bapak mantan Kapolsek Wates, segenap panitia penyelenggara, konco-konco grup solawat, konco-konco banser, sedaya kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah. Selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula dipun timbali kapuresoan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini halal bihalal. Mau diatur nih pilih Musola Al-Ikhlas dikerarkan kalih takmir dados Masjid Al-Ikhlas. Masjid niku kalih musola beda. Lek masjid niku kena ge iktikaf, kena digawe tahiyatul masjid. Lek musola mboten kena. Sing penting masjid aja digawe Jumatan. Dadi umate ora usah dipecah-pecah. Mengke lek ge Jumatan ya malah rucah mangke. Pokok sing penting digawe masjid. Salat teng musola niku lek jamaah ngapunten, Pak. Ngapunten ora usah gelo. Padha karo salat ning omah jamaah niku. Jadi podo-podo diwakofne niku mbanguno masjid. Wong mesti takon lah Jumatane, nyapa masjid ora kudu ke Jumatan no. Mulai awakmu salat ning musala engko rada elek sing gregetne nemu ning ngene, jamaah kok ning musala, jamaah ki ya ning masjid. Akhire musala muntek. Jadi lek sing sir wakaf wis to cilika digawe masjid. Mesti mikirnya iki lho Jumatane lho, aja dike Jumatan ngoten lho. Dadi masjid iki ora kudu ke Jumatan ngoten. Yo. Jadi saiki lek mlebu rono langsung niat aku niat iktikaf. Salat sunah tahiyatal. Ya, genah ya yu ya. Nah apa ya? Nah wis para hadirin. Lek awake dhewe ngomong nih halal bihalal berarti kita bicara hati. Mergo wong sing gelem halal bihalal iki atine waras, lek atine lara moh. Wong lek atine lara tukaran, satru ora barbar. Enek ning kene wong tukang satru. Wonge ya lungguh karpet. Enten nggih. Sing tukang satru lho enek. Wonge rada lemu apa kuru? Kuru, heeh wong tukang satru gak iso lemu. Jadi wong satru ki pancen yo atine ki elek, atine ki dendaman. Mula njaga ati ki penting. Mula sampe Kanjeng Nabi dawuh ala inna fil jasati mudghah wa in salahat salahal jasadu kulluh wa in fasadal jasadu kulluh. Wong selodono tenan ning tubuhmu ki enek daging. Kok daging kuwi apik awakmu apik, kok daging kuwi elek awakmu elek, kok daging ki waras awakmu waras, kok daging ki lara awakmu lara.
Ala wahiyal qalb, daging kuwi jenenge ati. Manusa karo Allah dikai daging bu sing jenenge ati. Pokok atine apik, akhlake ya. Nek atine elek, akhlake ya. Nek atine waras, awake ya. Nek atine lara, awake ya. Sapa muni gering ya. Wong iki lek pengen awet waras, atine iki kudu waras. Atine kudu apik, atine kudu sehat. Lah atine sehat, awake sehat, tapi lek atine lara, awake lara. Bu. Sampeyan tak takoni. Sampeyan nek dilokne tanggamu jujur sing lara atine apa wetenge? Atine apa wetenge? Tapi iso wetengmu lara. Dilokne tanggane atine lara terus susah. Bocah susah ra doyan mangan akhirnya kena asam. Sapa muni asam uratmu? Lambung. Kok urat? Kuwi bojone sapa kuwi mau? Soliki. Kain, bojomu kain. Jadi wong lara asam lambung iki duduk kakean pedes, duduk kakean kecut. Wong lara asam lambung ki mergo atine sing lara. Jenengan dilokne karo kancane atine lara terus susah, lek wis susah engko tensine mudhun munggah. Kena darah. Ngantem ginjel kena ginjel, ngantem jantung kena jantung. Wong iki lara darah tinggi mergo nyapa kedisian atine sing lara. Angger ati sampean ora gampang lara, tensi gak iso munggah. Mula bener dawuh kan Allah fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ning jero atine wong selodono ki lara, enek penyakite, akhire larane ditambahi. Lha tenan ati ki lek lara nambah penyakit. Atine dilokne karo dulure lara. Akhirnya susah, ra iso turu, wis. Lek ra iso turu dawuh Roma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena kita terlalu banyak Wis mulai hari ini lek pengen awake sehat, ora usah kakean ning apotek, jaga hati. Pokok atine waras awake ya. Lah pripun Pak Lukman supaya ati kula ki waras, ati kula gak gampang lara. Ayo balik pesene wong selodono sepuh-sepuh biyen, ati ki lek pengen waras, sehat, siji diling-iling lek enek apa-apa aja dilebokne. Lek enek apa-apa aja digawe. Ati gampang lara ki mergo sembarang kok lebokne ati. Nyapa tetanggane mantu gedhen ora kon rewang kok lebokne ati lho nyapa. Ora kon rewang kan beneran malah ora kah. Nek kok lebokne ati-atimu lara, lek wis atine lara lambene lara. Yuh, tanggane mantu gedhen gak kon rewang. Lah kok bar beduk iki kok mendung peteng. Piye munine? Yuh, beneran muga-muga udan ben ora enek sing mbek. Enek ning selodono wong ngene iki. Kathah wong iki nggih kacamata ta? Aku bar muni ngene iki diknane ning desa ndi kacamatane do dicepoti. Lho ora kon rewang kan yo malah ora kesel ta. Kuwi kok lebokne ati-atimu lara. Nyapa ta lebaran ponakane Ramore kok lebokne ati iki lho. Ponakane Ramore kan beneran malah oranya. Lho tenan, heeh diwite utuh. Kowe kok lebokne ati-atimu lara. Lek wis lara lambene melu lara. Pancen ponakan pekok. Ulang-ulangane sapa ulangane bapake ya ribu apa dawa wis. Pak nyapa to sampean iki salat ning masjid. Enek bocah pelayon atimu gelo. Lah mergo cah pelayon kok lebokne ati kok. Wong salat kok atine dileboni cah pelayon iki lho. Atine gelo. Enek cah cilik ruame ning masjid salat. Dilebokne ati cah cilik. Lambene muni piye? Kuwi anake sapa to jane kuwi mau? Ibu bapake pancen wong edan. Lha nyapa to bocah cilik rame ya ben to pancen bocah.
Lah nyapa kok lebokne ati? Kula niki tenan Bu, pendak ngimami maghrib sakniki bocah wis rada gedhe. Biyen iki melu jamaah, pendak kula wis Allahu Akbar mesti mlayu ning ngarep kula. Gek menteleng karo malang kerik ngene iki. Lho iki lek tak lebokne ati-atiku ora ya lara. Bar ngono terus muwiteti awak kula iki. Sampai teko bapake unyil. Bar ngono brobos liwat isor balik neh. Ya atiku tenang pancen ora tak lebokne. Pak Lurah, jenengan iki dadi lurah lek sembarang kok lebokne ati mumet. Wargamu urung bayar pajak ora sak kok lebokne ati. Lha mumet dhewe lho dilebokne ati ya ora bayar. Ora dilebokne ati ya ora sak kok lebokne ati. Lah tenang. Lah awake dhewe itu hidup itu lelah, hati itu suka sakit. Mergo sembarang dilebokne hati urusan bojo, wong tua, maratuwa, anak, tangga, atine sing ndak kuat. Sepeda motor kok pabrike kok numpaki wong loro, lek kok tumpaki wong 5 ndang rusak. Tak duduhi, Pak. Ati sampean ben tenang. Ati iki digawe karo Allah. Untuk apa? Agar panjenengan iki connect karo Allah. Ati iki alat penyambung hubungan hamba dengan Tuhannya. Iki jenenge ati. Ati kudu diseni Allah. Ati lek kok isane tebu. Tebu kok dilebokne ati iki lho. Sing dilebokne ati Gusti. Lho, tenang ku awake dhewe. Sepeda motor lho kon ngiseni Pertalite karo Pertamax lho kok diseni solar to. Iki ati iki kon ngiseni Gusti. Aja kok lebokne saliyane Allah, Pak. Bermasalah hati panjenengan kok. Lho tapi panggah mlebu ati iki Pak Lukman, kula ki lek dilokne tangga dulur kanca. Kok panggah mlebu teng ati ya? Wis dilingne karo Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Wong Selodono, atimu ilinga Allah, engko dadi tenang. Atimu isen ana Allah, engko dadi tenang. Aku tak takon dijawab jujur yo, sampean iki lek dilokne tanggane jujur. Ati sampean kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah kuwi apa? Ya kuwi sing marane penyakit hati ra mari-mari iki lho. Lho bangga kelingan lho. No kejadiane tahun 2000 lho panggah kelingan. Nyapa to yu kowe gak takon karo mah ngarepe nyapa? Ra kelingan ye. Dek iki mantu seminggu yu tenan aku rewang ra mulih seminggu. Tak belani yu omah ngarep lek ku rewang seminggu. Bayangno yu teko ndoto. Wayahe ngeterne manten aku ora dijak lho yu. Lho ora dijak ngeterne manten lho dilebokne ati. Gek mulai tahun 2000 sampai 2020 ya 20 tahun atimu lara gak mari-mari. Enek wong ngono kuwi. Wonge ngrekam to? Ayo lho tenan. Nyapa to yu kowe karo wong mah ngarep ora kelingan ya yu. Aku rewang lho ya Allah disemantani yu. Lek kejadiane tahun 2010 yu. Aku lagi teko ki terus mangan. Lah kok dilokne yo urung tandang madiang. Cangkemmu 15 tahun urung ilang. Ki lho sing marakne ati, gak waras-waras ki mergo lek dilokne ora kelingan Allah tapi kelingan sing ngelok. Aja sembarang kok lebokne ati. Aku lek nuruti ngono ki ya pegel karo panitia. Lah wong ben diseleh tok ora dimanggakne ngene iki. Lek tak lebokne ati ora ya mangkel aku. Lah terus ki karepe kon nunggoni apa kon ngombe? Tapi ra tak lebokne. Ndi panitiane? Panitiane harus dilebokne ati. Mulai kalau lebokne ati lambemu mun ngene kiai kenyih men. Pari ngombe kakan cangkem. Leh tenan Bu, tenan. Dawe Allah, dawe jeneng Nabi ki ya Allah. Dadi wong Islam ki tenan. Lek ngaji, waduh Masya Allah, Quran iki lek dingen-ngen, hadis lek dingen-ngen ayem ternyata. Bener Quran iki marakne atine tenang, tenan, Pak. Hudan lil muttaqin dadekne awake dhewe dadi takwa iki pancen tenan, Pak.
Masya Allah, mula masjidnya tulung Pak, masjidnya mangke dienekne pengajian. Diseni tafsir Jalalain apa tafsir Ibris. Ngoten, sing ngaji ya sing iso tenan. Ndak iso malah bingung nih sing ngrungokne kuwi lho. Lah, tapi hati kula panggah Pak Lukman. Ngene lho, kudu kelingan Allah. Kelingan Allah ki maknane kelingan dawe Allah. Tak dudui telu dawe Allah sing niki mengken jenengan lek enek apa-apa gak dilebokne ati. Siji, kelingan dawe Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan gawe apa mboten enten sing percuma. Jenengan gawe apa mesti enek hikmahe, enek nilai positife. Termasuk Gusti jenengan gawe tonggo jenengan bu tukang rasani, tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah. Kuwi karo Allah digawe, tak dudui kuwi enek paedahe. Paedahe gawe apa sebagai ladang mencari pahala. Mergo besok ning akhirat niku Pak Lurah enek wong namine muflis. Muflis ki bangkrut. Nang donya bedina jamaah deres Quran tahajudan duhan. Sedekah bathuke ngecap ireng susun 28 ning basa ning akhirat lah kok entek ganjarane. Lah nyapa dikekne wong liya dawuh Kanjeng Nabi. Jenenge muflis. Mula Kanjeng Nabi dawuh endi-endi nek wong selodana dirasani karo kancane kok ora dilebokne ati, maka besok ganjarane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa wonge dilokne wong liya ora dilebokne ati, ganjarane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Sapa sing difitnah wong liya kok ora dilebokne ati sabar, besok ganjarane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Besok nang akhirat akeh wong selodana kaget, gak rumangsa punya kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enak-enak lungguh nang kursi diparani karo malaikat, "Yu dalem omahmu ndi selodana?" Selodana ki ndi ta yu heleh niku lho dusun anyaran niku lho. Cek 2 tahun apa pira? Alah. Desane ndi ngletih? Tibane melek diadu. Aku muni ngletih ngono. Pojok. Padahal aku wis eruh jagoan karo Pak Lurah ket mau. Oh alah desane pojok. Nggih, kecamatane Kandat. Sanes, endi wates? Malaikat ya digetak bareng ngono ya. Nyayu tak kei ganjaran mak mbleku. Lho, ganjarane napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula nu mboten saged maca Quran malaikat. Heeh, kowe iki gak iso maca Quran. Kowe iki mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok sampeyan katahe sing sregep maca Quran ki tanggamu, ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar kak kok lebokne ati. Mula ganjarane maca Quran pen. Belek malih napa malih malaikat ganjaran. Ganjaran napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu. Loh, kok sampeyan katahe malaikat? Kula iki cedhil-cedhile tiyang selodana. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang to. Enek sing batin. Heeh. Wong ngono kok dilebokne ati. Sapa sing muni ngenyek bapak? Kuwi berarti dilebokne. Aku iki duwe tangga, ahli sedekah ning sayang tukang maido awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne. Mula ganjarane sedekah pen, ya Allah. Belekuk malih napa malih malaikat ganjaran napa kaji. Lho. Kula lho dereng kaji malaikat, iya aku roh. Kowe mbiyen arep daftar gak sida to duwite kok tukane Avanza. Tetapi kalau kan diganjarane kaji, kowe ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate aku sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane kaji, Pak. Leku napa malih malaikat ganjaran napa? Salat tahajud. Lho. Gadane sinten tekmu? Lah kula niki malaikat blas ora tau tahajudan. Malaikat langsung jawab, "Iya aku roh." Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku yo. Tetapi kula kan diganjarane salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28.
ning sayang tukang maido ngelok ning ngrasani awakmu, ade awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane salat tahajud PN. Lho lek ngono Pak, secara hakikat dirasani, dilokne, difitnah, dipaido ki untung. Karena apa? Ditukar pahala. Dijoli ganjaran. Mula jenengan iki lek krungu dirasani yu, Mbak. Sampeyan dirasani jadi saking malih kemayu jawaban, "Alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah." Ndak gawe kolak kacang ijo mateng sing rasani diteri lho. Kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho yo lek tanggamu kabeh apik, wong Selodono iki lho kabeh apik, ngelokne ra tau, mitnah ra tau, maido ra tau. Terus tambani oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting, kenek gawe golek gan. Mula lek ing Selodono nek wong nganyelne ingunen. Lho, nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab ni kok dingu karo Allah, Pak? Allah lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab sakit, tapi diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Yo. Jeng Nabi ki sampai dawuh layat khulul jannata man la ya'manu jarhu bawa ikohu. Ora bakal mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga Bu, ganggu ning jenengan. Jam 12 bengi usume wong turu dhek teko atik montore kenal potelo. Sampeyan enak-enak sari dhek tang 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 tang. Jenengan sari gregep. Lagi turu tekone tang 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 tang. Jam 12 awan usume wong istirahat dhek muter tibu anter. Atik salone didep ning ngene sampean. Atik lagune panggah kuwi, pokoke joget, tun mbokmu. Gek mbokmu ki tun tenan. Tanggamu sing ganggu sampean, pengumuman kuwi gak mlebu swarga mergo ganggu tanggane. Sahabat matur, lah sing mlebet swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok sabar gak dilebokne. Ora sagampang dilebokne ati. Disakiti tetangga, difitnah itu sama dengan untung karena kita mendapat pahala. Bu, sabar nggih. Wis. Konsepe siji, nek enek apa-apa aja dilebokne. Wis engko mulih pengajian wiritane kuwi karo mlaku. Nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Tenan. Mula sampean somben aja kaget lek Pak Lurah pojok mlebu swarga dhisik dhewe. Lah nyapa? Mergo bendina dirasani rakyate Pak Lurah sabar. Mula Pak Lurah lek dirasani gak usah dilebokne ati. Ngoten lho. Mula kula ki mikir sok ning akhirat ki sapa ya wong sing ganjarane paling akeh? Presiden Soeharto. Lah nyapa? Mergo dadi presiden leren wong sak Indonesia kabeh ngrasani ombene teko. Ngene iki lek ra mandek wong-wong do nyawang kuwi ya. Bu, mula sok ning akhirat sing akeh ganjarane Pak Harto, Pak. Lha bendina lek sing dadi presiden wong sak Indonesia ngrasani, atik sitoke ndane sing njaluk ngapura. Mula besok Pak Harto ki ning akhirat mau ikul ganjaran kabotan ya, Pak. Takoni karo wong-wong, "Napa Pak Harto ganjaran? Kok akeh men wong sak Indonesia ngrasani aku kok." Lha niku sing guwedi dhewe keng pundi? Konggone Amin Rais. Mergo wong sitoki sak enake presiden dielek-elek. Ngadeni wong sitoke angel jalan. Aku bolak-balik pesen wong ngono kuwi tenan, lek urung mati aja dikubur ngono. Ya wong sitok wis enek presiden dielek-elek ya sitok kuwi. Jan apa gak ngerti to lek ngelek-ngelek terus ganjarane dipek ngene lho. Tenan aja sampai dikubur lek rung mati kuwi. Sitok kuwi. Eman, kelek gawe golek kan. Sing nomor loro kelingan dawe Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
sing gawe urip mati ki Allah. Lah awake dhewe urip ning donya ki tibane karo Allah, diuji. Dunia itu tempat ujian. Ngoten lho, lurah ya diuji, rakyat diuji, kiai diuji, santri diuji, pedagang petani diuji. Urip ning donya ki mesti diuji. Dunia itu tempat ujian. Lah nyapa diuji? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ben Allah ngerti wong selodono ki sing apik sapa. Nyapa to cah sekolah kok diuji gurune ben ngerti sing pinter sapa, sing bodoh sapa. Mula jenengan ki kudu sadar lek dunia itu tempat ujian, tujuane Allah ben ngerti lek wong selodono apik-apik. Mula sampe nek dielek-elek aja kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-ngelek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngelek, Pak. Engko nek sampean dielek-elek kok lebokne ati terus genten ngelek-ngelek. Lah wis. Lek wis genten ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lah sapa sing apik ki lho? Lho kaya kula ning jenenge Lukman wis disebut kiai, Pak. Lha saiki dielek-elek duduk kiai, lha terus bales, lha terus bedane kiai karo duduk kiai ki lho apa? Dadi Allah ki pengen roh bedane yu. Mula lek dielek-elek aja kok bales, engko akhire padha eleke. Lah lek dielek-elek genten ngelek-ngelek, kuwi wong loro padha eleke. Kuwi wacara wong Blitar jenenge sami ugi, sami mawon. Silit babi dientuk. Nuwun sewu Pak Lurah, ngapunten sing kathah, Pak mantan Kapolsek, ngapunten. Panjenengan ki dipinarakne teng ajeng mergo jenengan ki mulya. Ngono lho. Mula sing mburi sampean kuwi ndak enek jajane. Lho, sampean kudu sadar, krana sampean ki duduk di depan itu mulia. Tolong jaga kemuliaan panjenengan. Lek dielek-elek difitnah aja bales, ben enek bedane endi sing lungguh ngarep karo mburi. Lah lek sing lungguh ngarep dielek-elek terus bales, lah terus bedane apa ngarep dikai jajan karo mburi ora iki lho. Pak Lurah langsung. Langsung digo mundur. Mbok aku lek ngono kuwi wani. Ya Pak Lurah ngapunten ya ora nyumbang kok. Aja dilebokne. Lha tenan, Pak. Sing wis dadi pengurus Masjid Al Ikhlas, jadilah pribadi yang baik. Ben beda karo duduk pengurus takmir, duduk takmir. Panjenengan mendapat kemuliaan ngopeni daleme Allah, gak sembarang wong. Jenengan diarani takmir. Lek dilok-lokne difitnah sabar, aja dilebokne ati. Wong sing ngelok-ngelokne lho duduk takmir, lha kok dilokne kok mbales ngelokne. Lah terus bedane takmir karo ora iki lho apa? Nah boya. Mas sampean iki dilungguh ning ngarep grup sholawat. Sampean iki gawe seragam, klambine seragam, klupuke seragam, sarunge seragam. Sampean tuh orang mulia. Mula lek dilok-lokne karo duduk grup sholawat, gak usah mbales. Lah lek dilokne padha seragamu karo ora iki mintane apa? Genah kuwi, nah. Sing lungguh ngarepi mulya lho, Pak. Ayo ditok seleh mburi neh karo Pak Lurah. Lu alumni pesantren iki lho. Dilokne karo duduk alumni pesantren. Lho kok mbales. Terus bedane iki apa to? Ora sah mondok lek sampean ngono kuwi. Wis dadi imam tahlil kok mutungan to. Wong ora kon ngimame lho kok adek tahlilan anyar to. Lha terus bedane iki karo liyane apa? Dadi mursyid toreko. Dilereni lho kok adek toreko anyar itu nyane apa? Yo, genah nggih. Sampeyan iki wong mulya, lek dielek-elek karo wong elek aja mbales ben ketok sampeyan wong mul. Ya tenan, Pak. Kula iki kaya ngene wis mlebu YouTube bareng dilokne wong kok mbales ngelokne. Lah terus kowe mlebu YouTube karo ora iki bedane
Tenan, Pak. Wes aja dilebokne ati, terutama sing ngopeni masjid, terutama yang di sini menjadi tokoh-tokoh agama. Jadilah pribadi yang santun seperti Rasulullah, dicaci maki dihina ndak pernah membalas. Lah nyapa? Ya pengen Kanjeng Nabi pengen apa menunjukkan dirinya bahwa Kanjeng Nabi iki beda karo Abu Jahal. Kanjeng Nabi iki beda karo Abu Lahab. Mula Kanjeng Nabi iki ndak pernah membalas, Pak. Lah nyapa Kanjeng Nabi gak membalas? Ya ben nek bedane toh. Dalek Kanjeng Nabi dilelek Abu Jahal genteni ngelek-ngelek. Lah terus bedane nyeng Nabi, mulia Kanjeng Nabi itu. Wis, ampre gak mlebu ati kelingan dawuh Allah sing nomor 3 piye? Wa khuliqal insanu dhaifa. Sampeyan eling-eling. Awake dhewe iki tibane digawe karo Allah ki gak sempurna. Manusia ki gak sempurna, Pak. Manusia gak sempurna, mata itu bisa melihat lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat. Sampai di belakang sampean itu ndak tahu, Pak. Mula bahasane Gus Dur, urip ning donya aja gumunan. Mergo manusia gak sempurna. Apunten Mas polisi, lek enek polisi bedil polisi rasa gumun, pancen polisi ki ya manusia kok gak sempurna kok. Lek enek tentara bedil polisi, rasa gumun, pancen tentara ki ya manusia. Lah manusia gak sempurna. Rungokno, lek enek kiai ngetengi santrine. Ora usah gumun pancen kiai ya, Ma. Sampeyan golek manusa sempurna gak nemu yo. Sampeyan sing sabar karo bojo sampeyan. Bojo sampeyan iki duduk malaikat. Lek enek kelebihane syukurana, lek enek kurangane sabarana tek. Ya iki bapake cacah manusa. Pak, istri panjenengan bukan bidadari. Lek nek kelebihane syukur, lek nek kurangane tek ya iki manusa gak sempurna. Sampeyan golek bojo sempurna nemu. Kok enek wong lanang pengen rabi golek wong wedok sempurna, dadi bujang lapuk kuwi kok. Daneme ora patek apik kok njaluk sing anak tunggal ayu, anake wong sugih, gek mara tuwa lara-laran kok menyuk men. Kok arep golek sing istimewa. Gek daneme ki abang kabeh lho. Lho, ora sempurna, Pak. Lukman ki ora sempurna. Lho lek dielek-elek ya ora usah marah, pancen awake dhewe ki wong elek, wong ora sempurna. Kullu bani adama khata'un. Lho Kanjeng Nabi sampe dawuh to. Anak Adam ki panggenane salah yo. Sampeyan ki lek disalah-salahne ora usah kok lebokne ati, pancen awake dhewe ki panggenane. Lah wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu to. Wong pancen kulite lho lek malah kulit ireng dipanahi kulitmu kok putih yuk, kuwi ngenyek malahan. Oh cangkemmu ngomong apa kowe mau? Kita tuh ndak sempurna, Pak. Yuk sampean iso to jagongan 20 menit wong 10 gak ngrasani blas. Ora sempurna awakmu ki. Wong jagongan didepi jajan lagi nyekel wis ngrasani kok. Ora gelem mekar ya. Lho. Ngono nyaut kok. Ya ngono kuwi lek tepungi duduk cakra. Kono nyaut, ora mergo tepungi, kuwi lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas kuwi lek mekar. Lah. Pak Lurah iki pengen menyamakan status. Dadi karepe jajan iki diratakne ora mek Pak Lurah tok sing oleh jajan. Kita itu ndak sempurna. Ngono ki dicakot yang ngrasani gak patek legi. Kono nyaut ya ngono kuwi lek gulane sing putih. Jajal lek gulane sing ireng lak legi. Kono nyaut mosok lali, yutun ora ya ngono ki cethile masalah. Kok rumangsa dadi wong hebat to. Wong lambe ki dina-dina wis mek ngapunten ngrasani ae kok awake dhewe iki lho. Tas zikir melu yasinan ibu-ibu delon. Lagi tas zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 100 mari yasinan metu bar iki lho. Kok regol ngarep, kok pager ngarep wis ngrasani sing kanggenan sing duwe omah lagi nganu ngrangkul sugih ndak cocok. Oh, mai tingkat mobile roda 4 ngopeni yasinan mek pecel. Kono nyaut ngono ritek sambele sengak.
Lha awake dhewe iki wong hebat to. Ngetas dikir ya wis ngrasani ngene lho. Mula bapak-bapak iki tepak, sampeyan iki lek mulih yasinan ra enek sing ngrasani. Lah nyapa? Mergo cangkeme ngemut rokok. Mula rokok kok diharamne iki kliru. Ngerokok iki nyegah wong ngrasani. Lah piye lek mulih yasinan lek ngrasani wong cangkeme ngemut rokok? Ora iso. Ora iso. Mulai ibu-ibu pengumuman lek pengen bar yasinan gak ngrasani ngerokok. Mula NU panggah menghalalkan rokok karena rokok itu mencegah ghibah, Pak. Ya tapi lek bar yasinan nak ngrasani ta? Nek ngono ndak enek. Mergo cangkeme rokok. Loh kita itu tidak sempurna, Pak. Ngene lho, Bu. Jenengan iki lek dielek-elek tangga, ora usah lapor polisi. Nyapa ndodak lapor polisi alasane pencemaran nama baik. Lho pancen namamu ki ora baik. Didik lapor polisi pencemaran nama baik, lho pancen ndak baik kok. Lho Lukman iki lho dielek-elek kok nesu. Lho Lukman iki lho sapa? Wong nyatane nyawang mripate nyawang wong ayu ya nyekna. Enek wong ayu nyek batin iki bocone sapa? Wong sampean iki lho buar ngandalne salat ya wis kaya ngene. Dhuwit 20.000 digolek ora temu basa salat lho kok kelingan. Golek di 20 ora temu basa maca Fatihah salat zuhur walau dolin lho kok kelingan ya Allah tak gawe tuku pindang. Wes mapano ngono lho, mapano ngendhek ngono lho. Aja didik-didik marah dilebokne ati, dilokne marah. Lho pancen pantes dilokne kok. Nggih, sampeyan arep ngomongne sedekah ya sedekah bolo-boloan. Gelem nonjok lek gelem becek lek ditonjok. Gelem becek lek ketumpangan. Yo becek ora kere mendheke aku mantu irang etok kok. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem. Bar yasinan pernah ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anak ibu mriku mboten diteri ta kono ki lho ora tau teko kene. Pak, tulung merenung sejenak. Rasulullah itu istimewa. Wis. Khairul anam, ora eneng Kanjeng Nabi ki maksum direksa sangka dosa. Saking sempurnane Kanjeng Nabi, kula duduhi, Kanjeng Nabi ki selawase urip ora tau angop. Urung tahu Kanjeng Nabi. Gak tahu. Ora kaya awakmu yo lagi lungguh. Yasinane maca Yasin yo angop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal Kanjeng Nabi ora tau angop, Pak. Kanjeng Nabi ki lek pipis langsung ical pipise, Pak. Pipise Kanjeng Nabi ki mulya. Mulai ora ilang didek-didek wong-wong. Langsung ilang. Awakmu seminggu ndak ilang. Niki wiwit copot iki kok panggak wecing. Wong celodana. Kanjeng Nabi ki selawase urip mboten nate dienceloki laler, Pak. Laler itu hayawan yang tidak punya tata krama, sembarang dienceloki, tidak pernah menyentuh Rasulullah. Lho mulyane Kanjeng Nabi. Rasulullah ini manusia hebat. Kanjeng Nabi ki wangi. Awake dhewe apek. Kanjeng Nabi ki lek mlampah teng margi, Pak, wis teko Kediri, bau wanginya belum hilang. Loh, Rasulullah itu istimewa. Kanjeng Nabi ki lek enek hayawan dicedeki mboten mlayu, Pak. Seweneng deprok iki nyanding Kanjeng Nabi seweneng, kucing, kura, pitik, manuk, macan. Macan iki cedeki Kanjeng Nabi mandek, Pak, seneng dilus-lus. Enggak wani nyakar Kanjeng Nabi, nyakot Kanjeng Nabi ndak wani, Pak. Mula winginane nek geger-geger nasab, enek sing muni ngene-ngene ae lho, lek pancen turunane Nabi, kuwi nek darahe Kanjeng Nabi, kuwi lek disandingne macan, ora dipangan karo macan. Ngene, sing aku Habib tulung dilebokne kandang macan ae. Ndak enek yang wani kok. Ae Bahar Semit bareng ndak wani lek ora pengen dikerakot iki pengen roh aku. Lho tenan, Pak.
Pancen Jeng Nabi ki ngoten niku lek ada darah Rasulullah gak wani, Pak. Lho tenan. Jeng Nabi ki nggo anteng. Pol. Nek sing muni Nabi Yusuf ganteng, cik ganteng Jeng Nabi cara wajah ayu karo ganteng iki dilebokne bal bunder. Niku sing separo diwehne Jeng Nabi. Sing seprapat iki diwehne Nabi Yusuf. Sing seprapat didom wong salam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Selodono. Kuwi kebagian seprapat, ngene lek ngedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Selopuro Blitar. Krisdayanti Jakarta, Maya Estianti Jakarta, Asanti Jakarta, Puput Melati Jakarta. Sing elek-elek kok Selodono karo Selopuro Mujiati. Sumiati. Wonge teko. Ti luputku ti. Lu aja dilebone. Wes, Kanjeng Nabi itu mulia, Pak. Sampeyan tingali kehidupane. Dicaci maki, dihina, difitnah, dituduh tukang sihir, dituduh tukang tenung. Jeng Nabi pernah dilempar batu, kepalanya bercucuran darah. Jeng Nabi nate sholat dibleki kotoran unta, marah ndak. Kanjeng Nabi itu makhluk sempurna. Dihina, dicaci maki tidak pernah marah. Lah terus awak ini iki lho topo. Wong dingonokne kok dadak marah iki lho. Awak ini to. Yo muduna ngendheko, lek kita itu bukan siapa-siapa. Kita diciptakan tidak sempur. Sampeyan iki lek wong gendeng tukaran, aja nesu. Mergo sing sitok gendeng, sing sitok ya sama nek dielek-elek aja nesu, mergo sing elek-elek gak sempurna, sing dielek-elek ya gak. Wis selesai, Pak. Sampeyan rasa cerita sapa-sapa. Allah itu maha sempurna nggih. Percaya ya lek Allah maha sempurna? Sampeyan tingali teng Quran. Ngapunten. Allah iki difitnah, dituduh duwe anak, Pak. Wis. Duwe anak lanang jenenge Uzair, duwe anak lanang jenenge Isa Al-Masih. Padahal Allah bolak-balik dawuh lam yalid walam. Allah difitnah duwe anak. Marah ndak, nyatane sing mitnah mepe klambi yo garing, adang yo mateng. Wila Allah dendam cara saiki dilebokne ati. Wah kowe ngarani aku di anak mulai saiki adang ra mateng kowe. Allah itu maha sempurna, cek disalahne, difitnah. Terus kita itu siapa? Awake dhewe kadang maido pangeran. Dikai sumuk ya muni. Sumuk. Kok dikai adem. Adem. Dikai udan sambat, dikai panas. Rumah saku ning Selodono Gusti Allah ora tahu bener ta ya. Yo. Wis mulai hari ini mapano, lek kita itu tidak sempur. Barang cacat kilek diomongni cacat ora sah nesu to. Oi. Nah apa ya? Nah nggih. Wis lek pengen gak mlebu ning ati, ilinga dunia diciptakan enek paedahe. Ilinga dunia tempat ujian. Ilinga dunia itu kita itu diciptakan tidak wis clear. Nomor 1, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis mulai saiki ora usah kok lebokne ati, lek sembarang kok lebokne ati, atimu ora kuat. Atine diseni Gusti. Wis sesuk sampean tensi, insyaallah mudhun tensimu. Lho tenan, Pak. Kula niki lek sembarang tak lebokne ati kesel kula urip, Pak. Nek wong ngaji sopir kula yo ndak iso tak lebokne ati, yo mumet aku. Gak iso ya wis tak supirane dhewe. Ya budal yo teko kene, Pak. Lho, wis nyantai, Pak Lurah. Ora usah sembarang kok lebokne ati. Wong ora bayar pajak rasa kok lebokne ati, bayari dhewe ae. Masuk. Model mulai nek gratisan ya Allah. Wis oleh mlebu swarga lurahmu ki ya mergo lurahmu mbok kuya-kuya ngono ki lho. Lurah terbaik nggih. Nggih.
Buktine jajan ya digo memburi. Aku lagi ngaji iki kok enek lurah jajan digo mburi lagi iki. Tenan. Lurah Janu apik winginane kula ya ngelem lurah pundi enek to? Enek desa namine Dukuh iki. Ae kok Dukuh. Pundi niku ya kecamatane Ngadiluwih lurah wedok niku. Nah, niku ya tak lem ngoten iki lurah iki kudu sabar. Sampeyan sok mlebu swarga dhisik dhewe ngono wedok lurahe. Ngono ki mulih aku disangoni to. Ya Allah. Lha tenan kuwi lurah wedok kuwi ning Ngadiluwih lah. Lurahe wedok kaya ngono kuwi. Lurah wedok. Nyangoni lurah lanang kok kalah. Oh Rembang Kepo. Lurah Rembang Kepo. Wedok niku Pak Lurah. Jan kula dibleseki aku moh panggah diblesekne. Padahal wedok lho yu. Wedok. Lurahe wedok. Mosok lurah lanang kalah. Rasa dilebok di hati. Wes sing nomor loro, ati ki lek pengen tenang, sing nomor loro. Urip ning donya iki aja arep-arep ning manusa. Atimu ben tenang, berharaplah kepada Allah. Sampe nek berharap ning manusa, engko atimu kecewa. Mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Lah wong ora tau nulayak wong gampang nulayani janji kok gondeli to, Pak. Sampeyan iki lek gampang berharap ning manusa. Dawuh Sayyidina Ali koyok senden ning kayu gapuk. Engko tiba. Tapi berharaplah kepada Allah. Mergo Allah itulah tukhliful mi'ad. Allah itu tidak pernah nulayani janji. Allah itu maha baik. Ngene lho yo. Kene becek apa buah? Becek yo paham? Wis. Sampeyan iki lek becek, aja niat aku tak becek, soalnya aku mantu ben genten dibeceki. Kuwi jenenge sampean berharap ning orang. Ngoten lho. Sampeyan aku tak becek, soalnya aku mantu ben genten dibeceki. Lah ternyata mbok sampean mantu ora lara atimu. Lah berharap ning orang kok. Tapi sampeyan nek becek niatono aku tak becek krana Allah. Golek sampean mantu sing kok becek ora becek atimu gak lara mergo sampean becek krana lho lek wis krana Allah tak duduhi engko sing becek Allah. Lek sing becek Allah ya jelas barokah to sampean nek mantu. Tapi lek sampean berharap aku engko ben kita dibeceki lek ora dibeceki lara. Mula-mulai sesuk yuk apa bengi iki engko tulung buku catatan becek bongen. Loh, lah sampean nulis kan sampean berharap wong bales to. Ya lek bales gak apa-apa, lek orang bales atimu lara. Ngono lho. Aja gampang berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Mulai berharap ning orang kecewa, mergo orang itu ndak pernah konsekuen. Orang itu tidak bisa memenuhi ekspektasi kita. Sampeyan ki yu lek ngutangi tanggane niatono krana Allah, aja kok niati iki tak utangi engko lek aku repot ben bantu. Nah ternyata sampean utangi mbok repot ora bantu, lara ati sampean. Lek wis lara engko lek ngundat-ngundat. Lha iki lho penyakite wong. Dadi muncule ngundat-ngundat itu karena kita terlalu berharap ning orang. Boso sampean repot gak bantu muni piye? Ra kelingan delak tenan. Enek apa-apa golek silian rene, nyilih mobil rene, nyilih motor rene, golek utangan rene. Saiki mbok repot ra ngetok. Lah salahmu arep-arep ning wong. Tak omongi, sampean iki lek ngaji rene niatono krana Allah. Lek kok niati aku tak ngaji halal bihalal ning Masjid Al Ikhlas mergo sing ngaji Pak Lukman. Pak Lukman iki lek ngaji penak. Ora enek wong ngaji kaya Pak Lukman. Sampean rene iki berharap ning Lukman lek ngaji penak. Tekan doto tibane lek Lukman lek ngaji ora lara atimu. Direwangi budal awal. Direne ngajine po enak. Direwangi anu-anu tibane lek ngaji ora ngalor langidul. Lah salahmu arep-arep ning Lukman. Sampeyan ngaji rene krana Allah. Lek krana Allah, engko sing ngaji Pak Lurah ya penak, sing ngaji Ketua Takmir ya penak, sing ngaji Pak Mudin ya penak. Mergo sampeyan ngaji rene krana Gusti
Berhenti berharap ning manusia, Pak. Oh. Sampeyan lek duwe anak nang Korea, ora usah arep-arep sok lek anakku ning Korea aku ditukokne sawah, ya lek ditukokne. Lek ora lara atimu. Ngono lho. Nyekolahne anak niatono krana Allah. Ojo sampai duwe niatan anakku tak sekolahne, tak kuliahne, tak pondokne, sok lek gede ben beneh karo aku. Ya lek beneh. Lek ora lara atimu. Lek wis lara engko diudal kabeh ragate anak. Piye to, Lek? Bapak gila nyambut gawe budal peteng mulai peteng lho, Lek. Udan budal bledek budal lho, Lek. Kowe musuh gede kok ora bener karo bapak, karo ibu. Bapak ki lek nyambut gawe sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Anake terus muni, "Lek mlaku piye ya?" Wes mulai saiki kabeh diniati krana Allah. Aja arep-arep ning wong, ngoten lho. Sampeyan ki lek ndek anak nakal, keluyuran, ngapunten mabukan, aja nemen-nemenmu berharap anak berubah. Karena anakmu ki ya wong, sampeyan nek berharap ku gampang tukaran. Tapi berharaplah Allah yang merubah. Ngoten lho maksud kula. Tengah malam bangun, salat sunnah 2 rakaat tahajudan, matur nang Allah. Ya Rob, sing paring anak teng kula panjenengan, sing paring ati teng anak kula jenengan. Ya Rob, panjenengan zat sing saged mulak-malik ati. Walik atine anak kula supados dadi anak sing solih, beneh kalih tiyang sepakalihe. Matur nang Allah. Ben Allah sing rubah. Le, mbokmu bendina nangis nang aku, njaluk kowe berubah. Mulai saiki berubah. Lho, penak awake dhewe. Aku ngaji ngene iki ora arep sangu yo, ya lek disangoni. Lek ora lara atiku. Mergo panitia niki ya wong ki lalian. Aku ngaji rene ora berharap sangu. Blas, aku matur nang Allah Gusti, panitia ampun sampai lali Gusti. Dadi rono mlayune. Rono. Engko Allah terus panitia kek mubalik kenyih samono. Foto si Allah. Lho nggih, dadi awake dhewe iki kudu berharap ngene Gusti. Sampai nek berharap ning orang sering kecewa, Pak. Bu. Sampeyan ki lek duwe bojo, ngapunten, kok keganggu karo rondo sanding omah. Aja nemen-nemen berharap bojomu berubah. Ya lek berubah lek ora sampean kecewa, gampang tukaran, tapi matur nang Allah, tengah malam bangun. Niki enten rondo anyar saking Blitar. Dedeke sae, kulite sae, wajahe glowing, wajahe cantik. Ketingale bojo kula kudu kepencut. Menawi kepencut panjenengan paring ana manuke poklek. Lah sampeyan berharap ning bojo ya lara terus sampean. Ngono lho. Pak Lurah, panjenengan lek njing ben ajeng magang lurah malih, lek bantu karpet Masjid Al Ikhlas sampeyan niati krana Allah. Aja duwe niatan ngene, aku arep magang lurah, arep pilihan lurah, masjid iki tak tukokne karpet, ben wong-wong masjid lek aku pilihan lurah milih aku. Tibane mbasa pilihan ora pilih, akhirnya atine lara, mbasa atine lara karpete dijukukin neh. Wadah Pak Lurah. Lek kene enggak, kene mbeneh kok. Pak Lurah kene jan sae. Kacake kalah karo lurah wedok ke motok lho. Lho nggih. Iki sing rawuh mriki lek arep magang anggota dewan. Lek sampean nukokne kursi muslimat, sampean niati krana Allah ya. Ki muslimat tak tukokne meja kok, tak tukokne kursi. Terus sampean muni, "Bu muslimat, niki kula numbasne kursi jenengan. Niki kula ajeng enten pilihan anggota dewan. Jenengan milih kula monggo, mboten milih kula nggih monggo. Kula niki nyumbang kursi krana Allah. Kula nyumbang kursi krana Allah. Mengki lek enek pilihan anggota dewan, sing dadekne kula sanes jenengan, tapi sing dadekne Allah." Lho penak. Niki mboten nyogok lek ngeten niki, Pak. Mergo sampean aweh iki gak butuh dipilih. Pancen sampean nyumbang krana Gusti Allah.
Engko lek wong-wong gak milih, gak masalah Pak, wong sing menang niki Allah. Ati sampean gak gelo. Iki lho sing arep anggota dewan tenan. Lek nyumbang apa-apa niatono krana Gusti, aja niat krana pengen dipilih. Kok lek ora dipilih lara atine. Lho ngeten iki strategi ben awake dhewe iki semua dinilai ibadah karo Allah. Dil Pak Lurah nggih. Pun tenan numbasno karpet. Tenan. Wis niatono krana Gusti, ha wis aja diniati norno. Lek sampean niat krana Allah, engko lek pilihan lurah, sing milih Allah. Lek sing milih Allah, ya mesti dadi to. Nggih napa nggih? Ngono lho, Pak. Bu. Genah nggih. Sampeyan iki lek becek niatono krana golek kono ora becek, ku sing becek Allah, ngono lho karep kula. Lho penak urip lek ngono kuwi, ora usah ngarep-arep wong kok arep-arep lho mumet awakmu. Dil Bu nggih, jangan berharap kepada orang tapi berharaplah kepada lek enek-enek ayu sambat nang Allah. Ojo sambat nang menusa. Menusa ki gak kena disambati, Pak. Sing disambati mening ki ya mek Allah. Oh, lelah sama nek berharap ning orang, lelah. Sing terakhir, nyapa to jam-jamku dhewe tak delok kenyih men. Ngene kok dilebokne. Nomor 3. Ati ki lek pengen tenang siji, aja lek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nomor 2 jangan berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Sing nomor 3, ati ki lek pengen tenang, jangan butuh dinilai orang. Hidup itu yang penting dinilai Allah. Sama nek urip butuh dinilai wong, terus wong sak wates kilo piro, sak pojok kilo piro, lelah sampean. Tapi lek butuh dinilai Allah kalau dudui, Allah ki mek sitok, penak tangguhane. Ngene yu, ora usah tersinggung ki ngaji. Lek enek wong wedok, ya wong lanang barang. Kok senengane update status pengumuman itu hatinya sakit. Mergo wong update status itu orang yang butuh dinilai orang, Pak. Pengajian ke status. Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai keliru Romo Rai. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Terus digawe status ben diarani sregep. Iki lho penyakitnya orang hari ini. Tenan, uripe mek butuh diakoni wong. Ya Allah Pak Lurah ngapunten jenenge ning omah peda motor ora gablek. Lah kok foto kene sandinge Pajero. Lah kok digawe profil ben diarani wong. Enek ning kene wong ngono kuwi. Enek. Wonge rada kuru ta? Lelah kita hidup tidak butuh pengakuan orang, lelah. Ya Allah sembarang ke status, Masya Allah. Profile iki rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gembira. Sakniki wong terus Pak. Wah kok sampean wong kok dilak-diluk update status, dilak-diluk ganti profil, itu orang yang butuh diakoni orang, Pak. Lha nggih penyakit niki ngapunten, ora wong ndek tok, wong dhuwur-dhuwur lho saiki. Jumlah kiai, ibu nyai, nauzubillah wis update status. Dan fatalnya yang dibuat status adalah ibadah, Pak. Maca Quran ke status, mulang Quran ke status, ngapalin Quran ke status. Lah terus iki maca Quran iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong? Lek butuh diakoni wong demi Allah, Allah gak ngakoni. Ibadah jangan buat status. Lek sampean buat status kuwi berarti sampean butuh diakoni wong, butuh diakoni wong. Coba jenengan tingali profile ya Allah ning sandinge Ka'bah. Ben diarani bolak-balik Lha jenenge umroh ki mulai teko sampai mulih wis mek update status. Lagi di raudhah. Wonge teko. Iki sing arep tindak kaji, tolong hati-hati. Kaji niku antrine 40 tahun, ragate yo larang. Eman-eman lek hancur berkeping-keping mek sampean butuh diakoni wong.
Lagi di rumah makan wong Solo. Padahal mek liwat tok terus foto. Wes update status saiki penyakit Pak tenan. Mula sinten mawon sing duwe nomor WhatsApp kula sampean delok. Awet kula di WhatsApp profil kula ndak pernah ganti Pak Lurah. Anak lanang loro kula terus pirang-pirang tahun ra tau ganti. Lah nyapa? Mergo ra iso ganti Pak. Aku ki ndak iso ganti. Mula profilku panggah aku ki celawate urip ndak tau update status lah nyapa ndak iso. Lho malah aman iki sing tuwek-tuwek malah ibadahe utuh lho. Ora godak karo Android kuwi. Nek tuwek-tuwek lho nyek nom-nom entak. Lho tenan, Pak. Sampeyan tingali saiki sembarang ge status, sembarang ge TikTok iki. Ge ibadah. Lho lek sampean bisnis monggo. Jual marning menurunkan darah tinggi, gak masalah. Ini baik bisnis. Tapi lah ibadah jangan. Karena apa? Kita itu sudah berikrar kepada Allah, berjanji kepada Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salat kula Gusti, ibadah kula Gusti, urip kula Gusti, sampai mati kula namung butuh pengakuan panjenengan. Iki lho sing jenenge wong ikhlas, Pak. Sampeyan sing berjuang ngopeni masjid Selodono, enggak usah butuh penilaian orang. Sampai butuh dinilai uang, Allah mau nilai sampean. Wes biar apa kata orang, sampean gak diarani pejuang bene, sing penting Allah ngarani pejuang. Selesai. Pak Lurah, sampean nek nuruti lambene wong sak pojok mumet, bene wong-wong ngarani sampean lurah gak apik, sing penting Allah ngarani apik. Selesai. Toh nyatane sumbangan pirang miliar sampean tutuh nih. Pembangunan selepan kali ya wis sampean selesaikan. Kok cik diarani lurah gak apik? Nyopene, sing penting Allah ngarani. Bu, bene sampean diarani istri gak beneh karo suami bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Sampeyan nek nuruti lambene wong sak kecamatan mumet. Bene wong-wong ngarani iki lho, bojo gak beneh karo lanang iki lho. Iki kuwer. Bene. Toh nyatane sing adang ya sampean. Sing umbah-umbah sampean, sing nyetrika sampean. Kurang piye sampean bantu suami? Nyapu omah sampean, ngedusi anak sampean, ngeterni anak sekolah sampean. Jam 12 bengi sampean dijawil, Dek, oke. Kok cik koyok ngono, kok cik diarani istri ndak beneh. Ya bene wong sampean urip butuh diakoni Allah, gak butuh diakoni tangga dulur kanca. Sampeyan nek butuh diakoni sampean lelah, sering sakit hati. Pak, bene sampean diarani suami ra beneh, bene sing penting Allah ngarani. Sampeyan nek nuruti wah kesel. Njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil sampean tukokne, pedah motor kok tukokne, pedah ces-cesan kok tukokne, kurang piye dadi suami. Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Lemari S1 pintu kok tukokne, 2 pintu kok tukokne, sampai ndak enek pintune kok tukokne. Kok diarani suami ra beneh yo bene. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, Pak. Njaluk pinggil kok tukokne sak klindinge, Pak. Saking sayang panjenengan karo bojo pinggil dikai klinting, karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting. Wes leren butuh penilaian orang. Urip iki sing penting dinilai Gusti. Lha kula iki lek nuruti penilaian orang lelah Pak Lurah. Wong kula iki sampai mulut kaya ora pedhot. Mulut iki pun penuh Pak kula. Lha kula lek butuh dinilai uang kesel. Aku tak ngaji ning Selodono. Golek ngaji kudu penak ben diakoni lek balik kondang, sok ben diundang neh. Kesel. Wes kene iki kok arani penak kono ora penak kono. Aku ora butuh pengakuan sampean. Aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman terus nih perjuangan Kanjeng Nabi. Titik. Kok akoni penak kono, ra penak ya kono. Sok mben kok undang ya kono, ra kok undang ya. Iki kok aku aja leren, aku ya leren. Awakmu muni terus emah. Wes Bu, genah nggih.
Wis ora usah update status nggih. Kadek ning Blitar ya enek mantu tukaran karo maratuwa perkara status, Pak. Lah mantune iki lho jek melok maratuwa. Lah kok gawe status? Sabar, sabar, sabar. Maratuwane maca. Lah pikirane maratuwa, "Wo, berarti aku kereng ngopeni awakmu ya, Nduk." Akhire maratuwane genten ngunggahne ora sabar minggat to. Lho wingi nang itu Blitar enten Pak Lurah piantun tindak haji. Gek haji ini plus. Wong sitok 350. Suami istri itu 700. Pancen iki pengusaha kaya. Mbak kaya-kaya sering haji plus. Ajeng bidal niku kula diamanahi kabure napa ngisi acarane piyambake. Kula tekad, Bu. Panjenengan masih muda, suami panjenengan masih muda. Panjenengan haji ndak murah 700 juta. Ngapunten Bu, mengke lek sampai Mekah tulung HP ini dimatikan. Wis gak usah gampang update status. Karena orang update status itu butuh diakoni orang. Butuh dinilai orang. Ini berbahaya, Bu. Lho saestu. Bojo kula barengi profil barengi ora eneng wajahe, tak seneni. Lho rumangsamu wajahmu konsumsi publik. Wajahmu ki hanya untuk suamimu. Oh, adang kok. Enek wong wedok duwe bojo sing lanang wuta. Sing lanang ki lho wuta. Yo, sing lanang ki lho wuta. Sing lanang wuta. Lah sampean diomongi mek mendelik ae. Lah wong wedok sing bojone wuta niku Bu, bendina maca ayu. Ditakoni karo tanggane, "Lho Mbak, sampean kok bendina maca ayu lho sing kok pacaki sapa?" "Bojoku." "Lho. Lah bojo sampean wuta apa roh lek sampean maca ayu?" "Mbak, aku maca ayu gak butuh bojoku roh apa ora. Aku gak butuh. Aku maca ayu ki butuhku sitok ben diakoni Allah. Lek aku ki istri yang solihah. Mergo istri solihah kudu maca ayu ning ngarepe sing lanang. Kuwi ora ning keterangan sing lanang iso nyawang apa ora." Gila wong wedok mek butuh diakoni Allah gila. Yo. Bendina maca ayu padahal sing lanang wuta. Sing lanang wuta. Bendina maca ngapunten, bojo jenengan mboten wuta nggih. Ngono ki awakmu yo bendina maca ayu. Lah terus sampean iki lho tak delok kok wajahe bersinar, wajahe berseri-seri, wajahe glowing, panjenengan ketinggalan tasih seger. Jenengan macak mending ngono iki butuh diakoni wong-wong apa butuh diakoni Allah? Alah pret. Lho wong wedok maca ayu apa gak oleh? Angsal. Tapi niatono mulyakne sing lanang. Mula wong wedok ki tazayyun berhias boleh, pakai baju baik boleh, pakai perhiasan sing gedhe cilik oleh. Mergo nyapa wong wedok ki lek berhias, ternyata sing mulya panggah sing lanang. Lho. Penting niku. Mula lek enek wong sampe delok Pak, enek wong wedok kok rewang. Klambine apik, jilbabe apik, nggih kacamata wajahe glowing. Kok sing rewang lak kabeh takon, "Kuwi sapa to kuwi? Kuwi sapa?" Ya Allah jilbabe, ya Allah wajahe, ya Allah yu kacamatane, ya Allah klambine kuwi sapa? Ya kuwi garwane lurah pojok. Ya Pak Lurah kan mulya ta? Tapi lek jalek sing wedok amoh, kok lak sing lanang melu amoh, ora lho yu. Sapa to ki pendak rewang kok panggah nggih kaos akar dewa. Kuwi sapa? Ya kuwi bojone Mudin. Sepurane Den, luputku Den. Batine Mudin cangkemmu lho. Lha tenan Pak Mudin, mula wong lanang iki aja pelit. Den. Bojone tukane kalung gelang, dikai klambi apik, mergo lek bojo sampean mulya sing lanang ya. Mula bojoku ki yo njaluk klambi tak tukokne, njaluk tas tak tukokne. Bojoku ngajek pendak sak wulan mesti tak lebokne toko klambi. Sapa muni dilebokne tok iki? Ya ditukokne wingi tak lebokne ning tokone Mak Rini kuwi Bupati Blitar kuwi, Dik, mlebu milion sak sirmu, sing penting aja punjul 50.000 aku. Ya Allah tibane padha karo Mudin to kiai iki. Kere.
enek kodhok mlayu nang segara, nyedot banyu segara, balik petuk iblis. Ditakoni kon ndidok kok segara, nyapa nyedot banyu segara. Mbok gawe apa? Tak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim kae lho. Iblis ya kuwekel kuwi kodhok goblok kuwi wong genine sakmono kae apa iso banyumu sakmono ki lho mateni. Iblis, aku ora butuh banyu kuwi iso mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim apa ora aku ora butuh. Iblis butuhku mek sitok, aku ben diakoni Allah, lek aku berpihak pada kebenaran. Lek aku ki mbela Nabi Ibrahim, lek aku ki mbela Gusti Allah. Iki lho Pak, urip sing penting diakoni Allah. Lek teng pojok enten bocah mabuk-mabukan. Lek sampean iso nyegah, sampean cegah, Pak. Tapi lek ora iso nyegah, minimal hati panjenengan aku gak setuju karo bocah mabuk-mabukan. Lek sampean gak setuju berarti sampean mbela Allah. Sampean diakoni Allah. Lek sampean itu juga ndak suka kemaksiatan. Loh, sing penting niku, Pak. Lek iso kita cegah, lek gak iso, minimal hati kita itu loh. Aja malah ngene. Nek cah mabuk-mabukan eleh ya bene pancen jamane kok. Cah nom ai ya bene. Kuwi jenengan gak mbolo Allah. Sampeyan gak berpihak kepada Allah. Sampeyan gak butuh diakoni Allah. Bu, Kanjeng Nabi ki bolak-balik pesen. Umatku, apika karo tangga, apika karo tangga. Jenengan ki lek enek tanggane duwe toko, gak usah ado-ado. Tuku wong ngene tanggamu ben diakoni sampean iki apik karo nyapa to senengamu tuku ngene Maret, April, Mei, Juni kene. Wong tangga ki lho sembarang iki tangga, lara sing ngendangi dhisik tangga, mantu sing rewang tangga, mati sing ngedusi, sing ngafani, sing nyolati tangga, sing mikul tangga, sing nahlil tangga. Dalek tanggamu duwe toko mbok ora usah ado-ado. Lho pol awakmu mantu sing di Indomaret kae becek. Ki sing di toko batin. Terus omong ngono terus. Lho, lek mek kacek sewunya apa to dadak mlayu ning wates. Lek mek kacek sewu ya bene to wong dipek tong. Sapa ngerti anake tangga mondok terus dikeng ngragati anake sampean melu ngragati anake tangga nang pondok. Sapa ngerti tangga sampean duwe anak yatim, enek bathine dikekne anak yatim, sampean diakoni karo Allah. Lek tanggane iki peduli karo anak. Giling-giling, tuku ngene tanggane. Tanggane. Ora usah ning ngene Maret, April, Mei, Juni kene. Wong yo ning kono ki yo ora murah. Tanggane. Ya lek kecuali tangga wis ora enek. Tuku sepeda motor barangnya ya ngene Pak sapa niki? Ini Pak Handoko rasa ado-ado. Lek nek bathine lho ge nyangoni kiai. Lho lek sampean tuku sepeda motor ono terus Pak Handoko nek bathine ge nyangoni kiai, berarti sampean sedekah ngene. Lek sedekah ngene kiai iki tasarupe bener. Lek sedekah ngene tukang benah apa ya? Awake dhewe iki butuh diakoni Allah. Pak Lurah, kula niki semerep sapa sing di POM teng Kabupaten Blitar. Tahu semua. Ki POM iki, ki POM iki, POM iki. Pemilik POM di Blitar. Itu ada, Pak. Sing setiap bulan dia bersedekah 0,5 M. Diberikan kepada siapa? Yatim piatu, janda miskin, fakir miskin. Kula lek tuku Pertamax, lek tuku solar, lek tuku Pertamina Dek, saya usahakan di situ. Nyapa tujuan kula aku ben diakoni Allah. Lek aku ki peduli karo yatim piatu, mergo lek nek bathine iki tasarupe ning yatim piatu. Lah pemilik POM kang nyogok pejabat akhirnya dicekel KPK. Sampeyan tuku ning kono, bathine ge nyogok pejabat, sampeyan melu urun sampeyan. Tuh hidup tuh yang penting diakoni Allah. Bu, deal nggih. Ben apa kata orang, anjing menggonggong kafilah tetap enteng wis lek butuh diakoni wong kesel sampean. Mekaten para hadirin mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.